Pak Yatim. Pak Yatim. Asik senada bergoyang. Pak Yatim. Sugeng rawuh keluarga besar saking Pluit Mas Sabto. Ya Allah. Sugeng rawuh keluarga saking Pluit. Pluit iki genah napak tilas ya Mas. Karo Reoni kok. Karo Mas Widodo ya. Nggih, keluarga besar Pluit matur sembah nuwun Mas Jamal bareng. Nggih, ya Allah. Alhamdulillah Mas. Pripun Mas? Wis catetan kuwi lho. Oh, catetan.
Yo, karo mlaku nggih Pak Yatim nggih. Nggih. Sakjroning ati tekan lukur saya ati aku kowe dadi karo Ra mikir apa. Arep kula ler. Ning gubuk Astara. Mas kowe kena apa ku Mas? Nek bros. Kena Lek mikir beras. karo parek. Senada campur sari. Mas Beni asik. Se
Jojon. Niki dibablasne napa? Pripun? Napa, Bu? Sambung napa Ibu? Imbang ngono katresnan. Imbang ana katresnanku, nggih Mas. Syukur bisa katresnanku saged ya. Abis ini imbang ana katresnanku ya Dek Pur. Syukur bisa asik juragane pecel Madiun asik iki kok se juragane pecel Madiun kuwi saben dina mung ngalamun jroning sepi samu Ibu joget Bu amung tansah kadolo wayanganmu duh kowe wong ayu Pak Jojon
ngaturke matur sembah nuwun kadang-kadang wonten ngandhap menika among tamu putri among tamu kakung sampun kepareng dono kagem Alhamdulillah panjenengan. matur sembah nuwun. Mongko Kang Mas katresnanku tebasake lan bisa minuku. Pak Suwun. Prasetyaku. Suwun, Mas. Tak korbanake simolan raga.
bae. Kena paku. Apa staples? Oh iya iya. Sikilku sik tedas bae. Ora apa-apa. Sik normal. Tak rewangi pati lambimu tok ya. Lah iya mong kok kon diwarai nyanyi kok rapas. Wah, ora gelem nyanyi aku. Aku tak senggak karo joget wae. Tak rewangi pati.
bisa tak kedepke yen to merut sliramu jejer dheweke andom tresno mumbanan suning asmaran lali aku yen nyanding wanita liya wis milih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ora bisa njogo wis pilih tresnaku apa dheweke wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelane rasa rasa tresno sliramu ora bisa njogo rasa suwun enggal paringon eling marang keluarga tansah nyanding ayam tentrem pangajak tinalan wangi bola bali bojo ngarani ati Jadi sampun katur setunggal langgam Kang Mas matur suwun Jan nyapa ngrungokne tabuhane tresna loro. Ade buke gleyeh neh ngantuk Duta Nada kerja bareng Restu Ibu Surya Chandra saumpama biyen ngerti ora bakal kondo keton mburi piye